Walamma balaghalan semangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khamsan ing 5 wa isirina lan 20 apane sanatan taune berarti pinten 20 tahun. Safara moko tindak sapa Nabi ila Busra maring kota Busra fi tijarat ing dalam dagangan di Khadijah Al-Fatiyah kedua Khadijah Al-Fatiyah kang bangsa enom. Mesti nome wong sugih. Sajane iki umure pun 40 tahun tapi ketok enom mergo napa sugih. Wa ma'hulan iku sertane Kanjeng Nabi hulamuha uti pembantune Khadijah Maisarah rupane Maisarah. Yakti mung layani sapa Maisarah ing Kanjeng Nabi. Terus Khadijah mulai dulu sudah simpati mbek Nabi. Wong gawa dagangane tapi dikei pembantune rupane sinten Maisarah. Maisarah nama lanang. Mulane teng mriki yaktimuhu. Boten takhdimuhu tapi napa? Yaktimuhu karena Maisarah itu nama lelaki. Yaktimuhu nglayani sapa Maisarah ing Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam wa yaqumu lan jumeneng sapa Maisarah bima klan perkara ana kang penting apa mahu ing Nabi. Ana maknane penting. Mulane darani min husni islamil mar'i tarkuhu mala yaknihi. Ana yakni iku barang penting. Bima klan perkara ana kang penting apa mahu ing Nabi. Panajala mongko singgah sapa Nabi, medun sapa Nabi tahta sajaraten ana ing sore wit. Pada somaati nasura ana ing sore ana ing sore gerejane utawa musallane Nastura. Somaa iku bangunan gereja. Wa Nastura rahibin Nasraniyah yaiku pendetane wong Nasrani. Jadi sudah dua wong pendeta dalam hidupnya Nabi. Satu Rahibu Bukhaira, dua Rahibu Nastura. Napa? Satu tadi apa Rahibu Bukhaira, sekarang Rahibu Nastura. Kabeh Nasraniyah. Kabeh napa? Tapi saya ulang lagi. Ini Nasraniyah sifatu madkhin apa? Sifatu madkhin karena belum edisi tahrif. Napa? Belum edisi tahrif. Kowe dadi liberal. Wong Nasrani dipuji ning ngene tiba. Oh goblok kowe. Nah ngono semua agama sama-sama mbahmu nih ora ora kowe. Jadi wong kudu ro Nasraniyah di sini itu madkhin, nggih pujian mergo urung tahrif. Tapi sausi tahrif Nasraniyah itu kalimat itu zamin karena harus dikritik karena trinitas. Itu ada periodenya. Nggih napa ada apa? Periodenya. Farofa mongko ngerti hu ing Kanjeng Nabi sapa arrohibu pendeta. Ngerti nek iku calon nabi, mesti ngerti nek iku calon nabi. Ismala nalikane wis condong ilahi maring nabi apa ziluha apa ayang-ayangi sajarah. Alwarifu kang ya napa sing napa rindang wa awa lan iso lan napa bersinggah sapa nabi. Manane awa iku anigul alam yajid kayatiman fa awa berlindung sapa nabi hu ing tahtazil hu ing zillihal waris. Jadi kamane ada pohon besar nabi nu tiange lugu kepen lugu ke lugu mawon ora mikir srengenge nggo endi. Jadi misalnya srengenge kok kulon nabi sawae lungguh ning kulon. Kan malah kena srengenge. Lah itu pohonnya yang mereaksi Nabi, napa? Jadi kemana Nabi misalnya srengenge kok kulon, kok Nabi posisi ning daerah kulon, iku pohone sing muter sehingga gak kena napa? Nabi, napa? Harus samsi panas srengenge ra kena Kanjeng Nabi. Jadi Nabi nak pen pinarak iki pinarak mau ora koyo kowe. Wah, golek nggon sing adem. Nabi ku boten kober, mikir ngoten boten kober karena saking ngilinge pangeran ibu to lungguh nggih lungguh mawon. Lah nanti dahan-dahan pondok pohon ini yang mereaksi terus mayungi Kanjeng Nabi. Akhirnya Rahib ngerti, wis gak mungkin pohon kok gegere ngono nak rambek Nabi. Nabi kowe kan biasa jarno, no? Jarno, no? Jadi walhasil itu jadi ismala ilaihi zilluha. Umpama Nabi kok lungguh sesuai posisi teduh, itu enggak jadi ayat kalau beliau Nabi. Lah iya misalnya Nabi milih posisi sing teduh, misalnya srengenge kok kulon terus Nabi pinarake ning wetane pohon. Kan normal kan? Iku kan enggak ketok Nabi ini karena ya pasti normal, apa? Iku Nabi boten. Dari misalnya srengenge kok kulon, kadang Nabi nggih pinarake teng kulone pohon. Berarti kan nyentrong srengenge. Lah iku terus pohone sing rubah posisine. Rubah ngerti-ngerti Nabi ning wetane utawa dahan-dahane terus neko ben bisa melindungi Kanjeng. Lah akhire ngerti gak mungkin pohon gegere ngene nak gak ambek Nabi ngene. Lha iki napa ismala ilaihi zilluhal warifu wa awa. Paham ya? Wa qala lan dawuh sapa Nastura, mana zala ora tumurun tahta hadis sajarati ana ing sore iki lawet sapa ila nabiun kecuali nabi sifatin kang duweni pira-pira sifat naqiyatin kang bersih.
Enggak ada orang yang cara duduk demikian dan direaksi pohon sedemikian kecuali Nabi yang punya sifat-sifat luhur. Paham ya, saya ulang lagi. Jadi harus 2 kali cara nerjemah apa? Tidak mungkin duduk dengan cara demikian. Jadi orang mikir teduh dan tidak teduh. Dan tidak mungkin direaksi pohon demikian kecuali Nabiyun dzu sifatin naqiyah, kecuali Nabi yang punya sifat bersih. Paham ya? Jadi itu definisi-definisi yang difahami Nasturo atau identitas kriteria yang difahami apa? Nasturo. Jadi Nabi Binara, kemudian pohon itu yang mereaksi. Masyhur. Pohon itu pohon tertua. Itu zaman Nabi Isa nganti sakniki. Kalau pernah lihat pohon itu. Itu zaman kula manis ditulisi tahun ini 4000 tahun. Bener? Ya bener. Nah, 4000 tahun benar. Sakniki kan tahun Masehi ini. 2000 ini. 2020. Kanjeng Nabi piyambak lahir Masehi kan sekitar 670 nih. Nabi bener 670 nih. Nah, berarti kalau 4000 tahun kan sedurunge Nabi Isa kan sono pohon niku. Tahu tiga duduk Nabi Isa terus era Kanjeng Nabi tiga duduk Kanjeng Nabi. Yo unik pohon niku. Yo ketok tuwek banget 4000 tahun. Biasanya didamel film-film dokumenter, film-film religi itu mereka. Cara artis Indonesia kelar nyewa nggak film tentang mereka, tapi luaran ini bendera Israel. Biasanya juga film-film Amerika, film. Kalau nanti pas meriku pas ada dokumenter film-film dari Amerika, ya nyuteng pohon itu. Ya sana kan, kok unik sudah. Nah, negara kan wit kresen, seripet ya, seripet nih, no, pelem, tiga senden kang. Berhubung enggak Nabi malah dirumuh kangkang. Sekarang reaksi blas. Malah kandang-kandang deblok ke keteblokan. Mergo wite mangkel iki slenden gunga adus ceblok ya. Nah, dia Nabi boten. Nabi itu kalau duduk alami, butuh duduk ya duduk. Nanti pohon yang mereaksi supaya Nabi gak kepanasan. Iku manazalah tahta hadis syajarati qattu illa nabiyyin du sifatin naqiyah wa rasulun lan rasul qad khassa kang teman-teman tertentokno ing rasul sapa Allah taala bil fadhaili lan pira-pira peparing wa habalan milih sapa Allah ing rasul ya. Dan yang duduk seperti itu pasti seorang rasul yang dipilih Allah terkhususkan dengan segala sifat keistimewaan. Semua kolam mengonuli dawuh sapa Nasturo. Ini sudah ada 2 pendeta yang tadi Bukhaira, yang sekarang apa? Nasturo. Ini ora terkenal. Kadang-kadang wong nak pidato ya men Bukhaira, padahal teng berjanji ana Bukhaira, ana Nasturo. Lah iya ngaji ra khatam ngono. Roe Bukhaira. Mun cara dadi Nasturo sik urip cah ora tau disebut. Jajan ning maulid-maulid kiai-kiai critane Bukhaira apa Nasturo? Bukhaira ngajen ngajine ora khatam. Lha cara Nasturo iso urip, malah penting aku cah. Mergo Nasturo justru Nabi umur 20 tahun. Pinten? 20 tahun. Bahkan gara-gara Nasturo ini Maisarah ngerti nak Nabi calon Nabi, akhirnya Khadijah ngelamar Kanjeng Nabi. Jadi Nasturo malah penting banget. Baru kayak kesaksiannya Nasturo, Nabi akhirnya dilamar sinten? Khadijah. Malah Abu Hurairah wis 12 tahun. Ya penting wong akhirnya Nabi gak dibunuh orang Yahudi jasane Abu Hurairah. Nak Nabi akhirnya dinikahi Khadijah itu termasuk jasane Nasturo, mergo kesaksiane Nasturo itu sing nanti diceritakan oleh Maisarah kepada Khadijah. Tapi Nasturo terkenal gak ning ngomong pidato Maulid. Mboten sakake ya kan. Tapi mulai hari ini insyaallah terkenal no? Ono sing ngaji Nasturo, eling apa? Nasturo. Coba toten. Nasturo, eling sakake eling napa? Nasturo. Semua kolam kon uli dawuh sapa Nasturo lima saratan maremai saro. Dawuh ngene afi ainehi. Ana ta iku tetep ing dalam mripat lorone Nabi khumratun ya. Tentu zaman iku disebut Nabi ya Muhammad ngono wae zaman iku khumratun utawi ana abang-abang. Apakah matanya itu ada alamat kemerahan yang khas? Itu bukan sekedar merah tapi merah sing khas. Nah, kan merah lilipen. Oh, apa? Oh, merah-merah penyakit ya napa? Merah-merah napa? Lilipen. Istidharan krana golek kejelasan lil alamati maringkan istafalakan wajane litolab istafara jaluk sepuro. Berarti istidharan goleki kejelasan lil alamati maring alamat al khofiyati kang samar. Faja pamangka jawab sapa Maisarah lagu maring Nasturo jawab binaam kan iyo.
Apa matanya ada merah yang seperti ini? Dari Maisarah, iya. Fahak mongko dadi nyata la dhewe ana ing sandinge Nastura apa ma perkara dene kang nyangka sapa Nastura hu ing masih ing dalam nabi wa tawakhahu lan arep-arep sapa Nastura hu ing ma. Ketika dijawab iya, maka Nastura semakin yakin kalau orang yang dihadapannya adalah calon nabi akhir zaman karena semua kriterianya terdapat di fisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumaqala mongko nuli dawuh sapa Nastura li Maisarata maring Maisarah dawuh la tufariqhu. Ojo misai sirohu ing Kanjeng Nabi ya oleh muni mesti hu ing Muhammad utawa ing Kanjeng Nabi wa kunnan ana sira mahu sertane Muhammad disidki azmin kelawan azam sing jujur wa husni tawiyatin lan apike niat kowe aja geman orang hasil Nastura pesen dia kamu harus selalu menemani beliau dan harus kamu khidmati secara serius dan benar di sini apa wa kun ma'ahu bisidki azmin wa husni tawiyah. Kenapa begitu? Fa innahu mongko sak temene iki wong rupane Muhammad iku mimman iku setengah sanging wong akrama kang mulya ana ing man sapa Allah taala dimulyakno binubuwati lan status kenabi yan wajtaba lan milih sapa Allah hu ing man. Mane nabi disebut al-mustofa kang dipilih al-mujtaba ya kang den pilih. Mane kula suwun bola-bali memang dalam sejarah ibu panjen wong Nasrani iku mati-matian bela Nabi. Kita saja tahu Bukhairah ben apa Nastura. Wong Yahudi ku ya akeh yo apik sebagian. Nah Yahudi Madinah niku malah nyebut Nabi digo tawassul. Allahumma bihaqqin nabi al-ummi. Mulane wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Nggih wonten periode ngoten nggih wonten. Tapi niki cerita sejarah ya mboten nanten masalah napa kemajmukan atau masalah semua agama sama mboten. Ini fakta sejarah zaman itu. Napa? Fakta sejarah zaman itu. Nasraninya masih orisinil sehingga ngakui kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ora kok iso diterjemah dalam konteks sekarang. Karena sekarang ada tahrif, ada trinitas, ada macam-macam. Tapi apapun itu tetap sejarah itu ono baqiyah, napa ono sisa-sisa. Misalnya wong Nasrani sawae wis trinitas tapi iso wae duwe simpati mbek wong Islam. Mergo ana baqiyah napa? Ana sisa-sisa. Meskipun kadarnya tentu tidak besar. Wong piye-piye setelah tahrif ana walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahu. Untuk kula terus nang. Suma'ata mongko nibali sapa Kanjeng Nabi ila Makkah maring Mekah faraatu mongko ningali ing Nabi sapa Khadijah mukbilan hale wong sing teko. Waya halite Khadijah benan iswatin ing dalam antarané pira-pira wedok fi iliyatin ing dalam posisi sing dhuwur. La wa malakani halute malaikat loro iku ala roksi syarif ing atase mustakane Nabi, kepalane Nabi asyarif sing terhormat. Min wahaji samsi saking panase srengenge qad azalla teman-teman napa niyupi sapa al malakani ya azallu napa azallu dadi napa azalla kang nyupi sapa malakani. Wa kan malakani kan tasniah kan wa malakani ala ra'sihis syarif iku qad azalla. Teman-teman nyupi apa al malakani hu ing Kanjeng Nabi. Dadi wis pangeran kabeh sing gawe. Delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Syam. Rungokno malih iki. Delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Syam. Khadijah teng Maklah. Maklah kan posisinya tinggi. Lane darani Maklah mergo napa? Tinggi. Lah ngisore Maklah ana kota jenenge Misfallah dari kata sufla. Peratone Mekah wah ngerangno kowe. Sebelum masuk Mekah iku jenenge Misfallah, mergo sisi bawah. Engko rono-rono terus Maklah. Sing punya nyanyekno wali sikil Maklah wis bengak-bengok lho. Iki kok macane Maklah. Lah Khadijah itu di situ. Lah jenenge wong sugih fi niswaten, dia dibarengi beberapa kunane kuno nang sugih sing liput akeh, mlarat dhewean wae napa. Wong sugih kan mesti ana sing bagian nyapu, bagian itu mana. Lah pas Kanjeng Nabi rawuh dalam keadaan panas menyengat itu ada dua malaikat sing azallahu. Itu kila itu berbentuk mendung atau awan sekitar 10 meter persegi. Paham ya? Akhirnya Khadijah ora jare roh dhewe napa? Paham ya? Khadijah ora jare tapi roh dhewe. Lah beliau pas di luar napa? Ya jenenge apa? Faro'atu Khadijatu mukbilan wa ya baina niswatin fi illiya wa malakani ala ra'sis syarib min wahji syamsi qad azalla. Jadi Sayyidah Khadijah pas di luar. Lah cara beliau pas ning jero dalem kan ngenteni ceritane Maisarah, beliau tuh roh langsung karena pas di luar.
Lah Mekah kan buatan kayak Mekah sekarang. Kalau Mekah sekarang kan ono gang-gang, gedung-gedung kan gak ketok. Dulu kan transparan, apa? Transparan. Selain Nabi ganteng putih kan ketok. Nah aku rating poesek. Angel kan. Terus baru kayak wong ganteng, wong delok kan fokus. Karena wong ganteng gak kepen melengak, jadi ketoro, napa? Kan fokus kan. Ketika Khadijah delok Kanjeng Nabi kan gak kepen melengak, fokus. Mergo delok wong ganteng. Jadi sak yo ketok kabeh. Nah, dua wong elek kan penang melengak. Jadi gampang lali ya. Gampang lali. Wis kudu pas semuanya kejadian iki. Dari wa malakani ala ra'sihi syarif min wahji samsi qad adalla. Ketika Khadijah kagum karena Nabi dinaungi utawa diteduhi oleh dua malaikat yang berbentuk awan nggih. Terus wa akhbaruha lan ngabari ha ing Khadijah sapa Maisarah tu Maisarah bi annahu ra'a dzalik bi annahu lan satene Maisarah ra'a ning ali sapa Maisarah dalika mengkono-kono zillah syamsi utawa zillah sahab fi safari maksudnya iyup-iyupane mega apa zillah sahab fi safari ing dalam pepergian kullihi sakabehane safar. Ketika Khadijah terkagum-kagum mbek Maisarah malah dikandani mboten dikitok mulai wau saking sam nggih ngoten. Megane mangyupi Nabi kula boten. Mergo umpama kabeh kok malah Maisarah GR dadi Nabi kan ribet. Jadi mendung yo egois napa? Mendung egois. Masyhur teng riwayat-riwayat dadi mau sapas kepentingane Nabi. Lah nek misale mendunge kabeh kan GR kabeh napa? Oh iku ora kowe tok mataku yo kena. Jadi ribet to. Makanya egois itu kadang penting napa? Jadi mendung cara takut. Lah aku ora kena tugas mau iki tok tugas ya. Kowe ora usah wae. Enggak usah. Jadi justru iku ketara anak Nabi ku spesial. Lah misale Maisarah kena terus kafilah liyane kena. Kan gak keren, no? Jadi mau Kanjeng Nabi tok. Dong ya. Dong. Ngono ora paham-paham ana sampean ibu ana men maulid ta untuk berkat loro sebule gak paham apa? Ya macane skletok ten nyanyine tuan terkeliru. Wis buanter iki yo. Amin beneran. Lah untunge sing ngrungokno ora paham. Sing nyoro ya kula sing tersiksa mergo paham. Lan kula sering ana maulid kadang rapati tak rungokno. Ora kok perkara sombong, timbang roh kliru nek satu. Ribet. Sekali-kali boyo bener le dul aku. Ben macem napa? Ya eleng-eleng ya nek cerita maulid saya tambah sitok aja men bukhaira ya apa? Nasturo apa? Nasturo. Jadi kesane ku macam maksudnya berpasanan ilmune tambah sithik. Jadi itu ana perkembangan. Untuk apa berpasanan? Barabu khaira. Ono tak rasa cerita tok didi. Nasturo. Lah Nasturo wong di Swangkono kowe. Ngono sosoke Nasturo ana. Ya jadi ketika Khadijah terkagum-kagum terus dikabari Maisarah bi annahu ra'a dzalika fis safari kulli. Saya melihat itu di semua tindakannya Kanjeng Nabi. Wa bi malan Maisarah ngabari kelan perkara. Wa bi malan Maisarah ngabari kelan perkara kala kang dawuh ing Mas sapa Ar-Rahibu pendeta Nasturo. Wah ndaknya itu saja. Tadi kemarin ketemu Nasturo juga berikrar kalau Muhammad itu calon nabi. Jadi diperkuat lagi selain ada fenomena alam yang seperti itu diperkuat oleh dawe Nasturo. Jadi kemana Maisarah oleh nyeritakno ning Khadijah itu detail fenomena alam itu tidak cukup tapi diperkuat oleh kesaksiannya Rohib Nasturo. Terus wa auda ala ninggal sapa Nasturo ing Maisarah ladehi minal wasiati sanging wasiat. Jadi diceritakno bahkan Nasturo pesan ke saya supaya selalu ngitmai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi Nasturo kan apa? Pesan dia la tufarikhu wa kun ma'ru bisidqi azmin wa husni tawiyya. Iku jenenge apa? Wa bima qala hurrahibu wa auda'ahu ladaihi minal wasiyah. Wa do'a falan nglipatno sapa Allah wa do'a falan nglipatno sapa Allah fi tilkal tijarati ing dalam mengkono-mengkono dagangan ribhaha ing batine tijarah wa namma lan ngundak-ngundakno sapa Allah hu ing ribhaha Jadi Kanjeng Nabi ora sekedar cakap dadi nabi, beliau dagang juga nggo badi akeh. Kok kowe wis kere nak dagang rugaru. Kanjeng Nabi ku pas dagangan yo cakap. Mulane wado afawah fi tilkat tijarati napa ribhaha wa namma.
Fabana mongko dadi pertelo li Khadijah ta kedhi Khadijah. Fabana mongko dadi pertelo, mesti pertelo anna Muhammadan sayakunu nabiyyan apa? Sayakunu nabiyyan. Zaman itu tentu belum nabi karena nunggu 40 tahun, tapi sudah jelas bagi Khadijah bi anna Muhammadan sayakunu apa? Nabiyyan. Li Khadijah bima klan perkara atkan ningali sapa Khadijah wa sami'at lan krungu sapa Khadijah. Fabana mongko dadi percaya Khadijah po annahu sak temne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi bana iku fi'il fa'ile ngenteni annahu di belakang apa? Fa'ile ngenteni apa annahu di belakang. Dadi fabana mongko pertelo li Khadijah ta kedhi Khadijah pertelo bima sebab perkara raat silai maruat kang ningali sapa Khadijah wa sami'at lan mendengar sapa Khadijah. Karena tadi Khadijah kebetulan di luar, jadi beliau melihat sendiri ada awan menaungi kanjeng Nabi ku jenis bima ro'at apa? Wasami'at karena mendengar dari Maisarah. Fabana mongko dadi pertelo po annahu sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah dadi utusane Allah taala ilal bariyati maring semua makhluk. Allah dirupane manusa utawa wong khassa kang nertemtono ing ladi sapa Allah taala bikurbi lan parak Allah wastofa lan milih sapa Allah ing kanjeng Nabi. Terus yes, pokoke kula napa mugi-mugi barokah ngaji ini tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing mahabbah bil ilmi napa? Ora mung sallallahu alaihi. Aduh ribet. Ya sunat, sunate sunat, tapi nek ora paham lucu. Krungu sing paham lho terus lucu. Kowe iku ora tau ora anak lucu iku kowe paham ta ora? Enggak ora jelas no. Nek nek bareng ngaji iki paham utawa tahu paham lah paling enggak. Nek ora paham terus ya tahu paham. Bukan rodok pantes to. Rodok pantes. Oh, so seneng Nabi ya ini ya ana roe muk Bukhaira tok. Sake Nasturo. Nasturo nak komplain ribet ngono apa? Ribet. Solo kiye-kiye sing tukang pidato ning Maulid Sowe disomasi Nasturo. Gak iku sing pas aku malah ra Bukhaira. Kan kata sing nyritano. Bareng rohib Bukhaira muni ngono, akhire Maisarah matur Khadijah iku kliru. Sing hubungan ambek Maisarah ku Nasturo. Bukhaira ambek Abu Thalib bocah ora paham-paham ya. Sajane berai usul ning kehakiman, paham ya. Kadang ana cerita mbale, bareng rohib Bukhaira ngomong ngono terus Maisarah kandha Khadijah iku kliru. Bukhaira hubungane ambek Abu Thalib. Nek sing hubungan ambek Maisarah iku Nasturo. Dong ya. Tapi nek ana wong liya salah ya ora usah sebenerno. Wong ora yo lagi saiki kok. Pokoke ilmu anyar ora usah go mlete, wong rom yo. Mung padha terlambat kok nyanyian. Biasa wae nek ana salah biasa kok aku dhisik ngono dadi ora usah kok pinter dhewe wae. Tapi kan agak sing cerita ngono. Bareng Bukhaira ngomong ngono akhire dilaporno Maisarah. Wajane keliru ya. Bukhaira hubungane ambek Abu Thalib. Sing bersinggungan mek Maisarah iku Nasturo. Roh iki. Wis maju alhamdulillah. Sok lali nang apa-apa penting ana perkembangan apa? Sakit mulang ya, mulang tenanan boleh lali. Tapi ya boten kaget biasa. Biasa. Rawang lali ku sapa? Biasa. Al-insan makhlul khata' wan nisyan. Wis lali untuk pembenaran apa? Wis lali untuk pembenaran. Jadi dia al-insan makhlul khata' wan nisyan. Sakjane ora lali, tapi ben umume wong lah bebo lali. Faqatobat mongko nglamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsiha krana awak dhewe ne Khadijah. Anak kowe al ulama warasatul anbiya firabi ngenteni dilamar, apa? Kok ulama iki warise Nabi. Di antara sifatnya Nabi ku dilamar, apa? Dicintai, ayo. Dilamar, dicintai. Aku cinta ora mesti kesampaian. Gak keren, apa? Gak. Wae wong ngalim tenan iku nantuk bojo posisi dilamar, ijek dicintai. Enak sing lamar ijek ditolak, ijek bodoh ning ngaku hafid bareng. Cocok no. Wah, iso nanam mitos ning calon mertuamu nak kowe apa hafid. Nang bodoni. Kene sing roh bulete. Des ribet. No menang lamar jogeman ngono jujur. Mun apal jenengan. Lah kok dereng. Nak story sampun. Lanyah boten gitu. Tapi nak terima Fatihah iki lanyah jujur. Oh daripada ke muni hafid malah bodoh nih kan. Enak kok. Mun hafal Quran, ngapalno nate ngono. Khatam setore.
Paham ya? Nak dites budi suudon haram, Pak. Apa? Suudon itu haram, Pak. Jadi haram suudon itu haram. Anda ni mertuamu nak suudon itu haram. Fakot obat mongkong lamar sapa Khadijah hu ing Kanjeng Nabi li nafsiya krana dhewe Khadijah. Jadi Nabi dilamar apa melamar? Dilamar. Li tasumma, tetapi kenangan pertama wis dilamar wong ayu sugih. Ya wong ayu sugih. Ya keren tenan li tasumma supaya ngrasakno sapa Khadijah. Maknane membau summah maknane bau. To li tasumma supaya membau atau mencium ya. Li tasumma supaya mencium sapa Khadijah minal imani sang iman bi Kanjeng Nabi tibaru ya ing apa wewangian sing nyegerno napa wewangian sing nyegerno. Dadi kamane Khadijah iku ngelamar Kanjeng Nabi dari awal kepengin dikomitmen ngimani Kanjeng Nabi kemudian dapat wewangian saka Kanjeng Nabi. Ini beliau memberanikan diri minta Nabi jadi suaminya dari awal niat bela Nabi, niat biayai Nabi, niat semuanya membantu yang dibutuhkan Kanjeng Nabi. Ora koyo kowe rabi penumpang mertua. Elek-elek rabi, paham ya? Fakbar mongko ngabarno sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi dilamar Khadijah mesti ditembung, urung lamaran resmi napa ditembung. Nah, ketika Nabi sudah ditembung Khadijah, fakbar mongko ngabari sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngabari akmamahu ing pira-pira paman-pamane Kanjeng Nabi bima lan perkara daat kang njaluk hu ing ma ilahi maring Nabi sapa hadhil barratu sapa ikilah wong apian at-taqiyatu kang banget takwane. Walhasil ketika Nabi ditembung Khadijah memberitahukan paman-pamannya bahwa beliau diminta Khadijah untuk sebagai suami. Bahasa Arab napa? Bima da'athu ilaihi hadhil barratut taqiyah. Farahibu mongko seneng sapa akmam. Akhirnya paman-paman Nabi seneng fiha ing dalam Khadijah li fadlin krana utamane sifate Khadijah. Wa nggih wa dinin lan agamane Khadijah. Wa jamalin lan ayune Khadijah. Kowe nek golek bojo eling-eling. Ifadlin bojomu duwe keistimewaan, wa dinin agamanya benar. Karena Khadijah itu tukang baca. Beliau ahli baca kitab-kitab samawi. Makanya beliau tahu kriteria calon nabi akhir zaman karena beliau sering ngaji mbek pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Beliau baca banyak sehingga dia punya kelebihan din. Agamanya bagus karena sering baca. Wa jamalin wayu, wa malin dunyane akeh. Ayo wa hasabin nasabe ape, nasabin kures. Nah, calon bojomu sitok wae ora wedu. Nah, kena golek bojo wae li fadlin, li fadlin wa dinin wa jamalin wa malin wa hasabin wa nasabin. Oh, ana orang ngono aja rabi yo. Ya ana ora entuk ngono aja rabi. Lah sing ngono ora gelem mbek kowe. Iku wis mesti. Wah aneh-aneh wis. Soe rabi wedok napa? Kulun desa saben-saben suci minal qaumi sanging kaum Yahwa seneng sapa kulun minal qaumi hu ing iki hu ing fadladinin wa dinin. Walhasil semua orang tentu tahu yang seperti itu, seneng yang seperti itu. Wa khotobalan ngelamar sapa Abu Thalib bin Abu Thalib. Lagi beda, ini lamaran resmi, paham ya? Yang minta Khadijah ke Kanjeng Nabi, cara Jawa nembung, paham ya? Tapi lamaran resmi tetap sangka lanang. Lamaran resmi lho nggih. Tapi tembunge dulu Khadijah. Ya koyo kowe lah mulane ki nglamar cah wedok iku sause cah iku gelem lagi nglamar ora wong tuane mbok parani langsung. Ya bocah minggat itu. Dadi nglamar sause bocahe karuan gelem. Koyo Kanjeng Nabi, paham yo? Khadijah karuan kepengin digarwa Nabi. Terus formalitas Abu Thalib nglamarno. Dong yo dadi walik-walik apa. Wa khotobalan ngamarna sapa Abu Thalib bin Abu Thalib wa asnalan muji sapa Abu Thalib ali ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badan hamidah sause muji sapa Abu Thalib apa ing Allah bima hamidah lan pira-pira pujian saniyatin kang luhur. Dadi walhasil Abu Thalib bar muji Allah dengan pujian sing luhur muji ponakane. Jadi misalnya alhamdulillahilladzi ja'ala min dzurriyyati Ismail ngene memang khutbah ngoten kula sebagian hafal alhamdulillahilladzi ja'alana min dzurriyyati Ismail wa Ibrahim ngene walhasil setelah muji Allah begitu dan alhamdulillah juga saya punya ponaan yang wataknya baik, sifatnya baik ini. Itu jenenge apa? Wa khotoba Abu Thalibin wa asna alaihi muji Kanjeng Nabi. Tentu muji Kanjeng Nabi ba'da an hamidallah. Sause muji Allah taala bi mahamida saniyah. Wa qala lan dawuh sapa Abu Thalib
huwa ta Muhammad wa demi Allah ba'du sause peristiwa iki lahu iku bakal kedhe nabi nabon te cerita azimun kang gedhe iku nunjukno nak paman-pamane nabi babae nabi iku wis krungu-krungu desas-desus nak nabi iku bakal dadi nabi akhir zaman mulane zaman rong diangkat dadi nabi Abu Thalib wis muni lahu nabaun azim apa lahu nabaun azim dadi wallahi ba'du lahu nabaun azim demi Allah ponakanku iki suatu saat akan membawa peristiwa besar. Iku nunjukno Abu Thalib juga membaca dan dengar-dengar tentang nabi akhir zaman. Jadi kok ora kaget, ora napa? Ora kaget. Yuhmadu kang bakal dipuji fihi ing dalem iki ing dalem nabain azim po masrohu prilakune nabi. Suatu saat ponakan saya pasti membawa berita besar yang semuanya sifatnya terpuji. Maksudnya orang berita besar sing mergo gawe prahara, demonstrasi, terus aneh-aneh mboten. Berita besar yang karena pujian. Faza wajah mongko ngawekno sapa Abu Thalib ha ing Khadijah, mongko menikahkan sapa Abu Thalib ha ing Khadijah minhu kanjeng Nabi. Faza wajah mongko nikahaken. Faza wajah mongko nikahaken ha ing Khadijah minhu sama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa abuha bapake Khadijah. Wakila ammuha pamane Khadijah. Wakila akuha dulur Khadijah. Iki vere Imam Barjanji. Karena bilang akuha itu dhaif karena pas itu Khadijah wis meninggal. Nah, potensinya secara teori wilayah kalau abahnya meninggal kan ganti saudara. Nggih, ganti napa? Saudara. Lah kalau saudaranya pas itu enggak ada, potensinya ganti ammuha. Ini nunjukno alime sister janji. Ya alime napa? Berjanji. Mulane bener Mbah Mun ora ana kitab madae sing seneng ngendikan ilmu kaya berjanji. Kados niki kan fair. Karena kalau dibilang Abu Ha ini riwayatnya dhaifah karena pas itu Khuwailid sudah meninggal. Paham ya? Abai Khadijah mesti napa sine Khadijah ya, Khadijah. Ya, binti Khuwailid terus ya. Nah, niku kan masalah kan kalau abai capundhut. Berarti sing bener Akhuha kan. Lah Akhuha bisa saja pas itu enggak ada di rumah, bisa saja Ammuha. Makanya khilaf ini tetap Abuha, wakila, Ammuha, wakila. Tapi apapun itu yang kita ambil hikmahnya satu, bahwa suku Quraisy itu suku yang sangat terhormat. Zaman itu nikah sudah pakai wali, mulane kira usah macam-macam manut cerita-cerita kaul, sono kaul sing nikah sama wali mbahmu. Wong zaman rong ana Islam ae nikah nganggo wali. Wah, iki kan zaman belum ada Islam kan? Wong Kanjeng Nabi urung diangkat dadi nabi kuwi wis zawajaha abuha. Napa? Zawajaha abuha waqila ammuha waqila akhuha. Paham ya? Dong ya? Bocah ora paham. Dong ora? Ya dadi mulai dhisik tradisi nikah iku nglibatno wali. Terus ngamar iku ngenteni bocah wis gelem elenge. Malah waline sing dirayu ya, apa? Nah waline utun enggak nggih, Bu. Akhirnya mau jawe tok siap-siap minggat iku mau. Ya eleng-eleng ya anak wani nglamar iku bocah wis gelem. Eleng-eleng ya. Sokosor geleme iku bocah sing kepengin. Ora perkara mbok bodoni ke kafe to. Niku penipuan to. Fazawwajaha minhu sallallahu alaihi wasallam abuha wakila ammuha wakila. Apapun itu yang jelas pakai wali. Eling-eling ya, apapun itu yang jelas pakai wali. Mulane bener wingi tarakus sifa hafalam yusibum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Lisa biki sa'adatiha lisa biki sa'adatiha krana disike kebejane Khadijah al-azaliyati kang bangsa azaliyah. Wis takdiri Khadijah dadi wong sing bejo banget karena mendampingi orang terbaik di dunia. Jadi iku jenenge lisa biki sa'adatiha al-azaliyah. Wis kunane kuno dekne ditulis nak wong bakal bejo iku dampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa aulada lan nglahirna sapa Kanjeng Nabi, aulada maringi anak gitu. Wa aulada lan maringi putra sapa Nabi ha ing Khadijah kulla auladi ing semua putra-putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekedar itu, artinya Khadijah bukan sekedar istri, tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Kanjeng Nabi. Kados Hafsah kan sekedar istri, paham ya? Aisyah nggih sekedar istri, banyak yang hanya berstatus istri tapi tidak melahirkan putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kelebihannya Khadijah apa? Beliaulah yang melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illal ladzi kecuali putra bismil khalil kelan aran Khalil maknane Ibrahim
sama jenakna sapa nabi hu ing al-Khalil. Maksudnya kecuali Ibrahim napa? Mergo Ibrahim ibu Maria, eling napa? Ibu Maria. Jadi kamane semua putrane nabi ku lahir saka Khadijah kecuali Ibrahim. Mergo Ibrahim liwat napa Maria. Mulane wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Paham ya? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Tapi nak Ibrahim napa? Atathu Ibrahim min Sariyah fa ummu Mariatul Kidiyah. Ya ana gunane iki ngapal apa akidatul apa ya wis pokoke ben roh. Ya jadi Khadijah itu bukan sekedar istri tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali sinten Ibrahim. Niku jenenge apa illal ladzi bismil khalil sama. Karena nama lain dari Ibrahim alaihissalam kan Khalil apa? Khalil ya jadi apa? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Jadi selain Sayyid Ibrahim kabeh putrane Nabi saking napa Khadijah. Ya dong oto sebentar sapa sing maca-maca ya. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بشرى في تجارة لخديجة الفتية ومعه غلامها ميسرة يخدمه عليه الصلاة والسلام ويقوم بمعناه فنزل تحت شجرة لدى صومعة نستورا راهب النصرانية فعرفه الراهب إذ مال إليه ذلها وأرف وآوى وقال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي ذو صفات نقية ورسول قد حثه الله تعالى بالفضائل وحباه ثم قال لميسرة في عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية فأجابه بنعم فحق لديه ما ظنه فيه وتوخى ثم قال لميسرة لا تفارقه وكن معه بصدق عزم وحسن طوية فإنه ممن أكرمه الله تعالى بالنبوة واجتباه ثم عاد إلى مكة فرأته خديجة مقبلا وهي بين نسوة في علية وملكان على رأسه سريف من وجه شمس قد أضلاه وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب وأودعه لديه من الوصية وضعف الله في تلك التجارة ربحها ونماه فبان لخديجة بما رأت وسمعت أنه رسول الله تعالى إلى البرية الذي خصه الله تعالى بقربه واصطفاه فخطبته لنفسها لتسم من الإيمان به طيب رياه فأخبر صلى الله عليه وسلم أمامه بما دعته إليه هذه البرة التقية فرغبوا فيها لفضل ودين وجمال ومال وحسب ونسب كل من القوم يهوى وخطب أبو طالب وأثنى عليه صلى الله عليه وسلم بعد أن حمد الله بمحامد ثنية وقال هو والله بعد له نبأ عظيم يحمد فيه مسرى وزوجها منه صلى الله عليه وسلم أبوها وكيل عمها وكيل أخوها لسابق تدي الأسرية وأولدها كل أولاده صلى الله عليه وسلم إلا الذي باسم الخليل سماه أسر اللهم خبره الكريم بألف سدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إن رجعتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول إن رجعتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول كل رجعنا بكل خير وسامع الفرح والخسر
صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صلاك يا زينة الوجود مطاب عيشي ولا وجود صلاك يا زينة الوجود مطاب عيشي ولا وجود ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه